Kowe muni galang sih lho. Ya Allah, Bim. Iki mau ki Bima to. Iki ki opo to? Iki sapa ngono kok bareng dibuka. Pangkling e. Iki model piye? Wis. Iki model tahun 2000. Selawe. Bim, iki kayak sarung dipepeng ning kono kae tok jingkok, Bim. Ya, semoga-moga paringi lancar rezekine, sehat awake. Anu ya, Le. Iki siji sapa iki? Siji sapa iki? Hah? Iki kanca saka wetan. Kaos kawetan. Kenal iki. Iki mau bar balik TPA ya, Pak. Bali TPA. Balik TPA. Kene buka kene. Aja, yo joget ya Mas yo. Yo yo yo. Yo yo, tung tung dang dang ger. Awas alon-alon.
kepleset iki mau. Wes, hop, rasa jalan tepuk tangan ya. Ngapa kepleset? Ngapa ta Bim? Mengkis-mengkis. Kowe iki sing nom lho. Mengkis-mengkis iki boyo tuwa e. Sing nom ngono Ya. tuwa. Kowe mau ngapa, Sat? Ngapa kowe mau iki? Santo tiba. Isin Ran. Buka sik topengmu iki. Yo, saorane tekan kene iki ngaturke salam sik. Astagfirullahaladzim. Sing siji njikuk sarung dan tandane. Sijine nganggo pipure anake wis. Ya nek wong turu ngene iki. Salah Tobat. Apa salah saya? masalah saya. Wis bagus ngono wis bagus. Justru kowe nek mbok ilangi, kowe malah medeni. Apa sih medeni? Bedakmu kuwi. Aku rupamu kuwi kok mayit. Ora ndek kocong. Ya. Wis larang lho. Wis ora apa-apa ape ngono kuwi kok. Ya, saorane tekan kene ngaturke salam sik Mas Sat. Nggih, saderenge assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang Pak. Baleni. Nggih. Ayo kowe sik. Ayo. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja idul mesti kita. Oh doa iki. Baleni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muga-muga sing jawab salam tak dongake mlebu swarga. Panjang umur. Pasang dongake muni amin banter. Ya. Dia menghibur masyarakat ngendi iki? Endi? Dusun. Depok. Ya, Depok. Depok Songo ya Panjatan. Ya sepanjatan Ya. Kulon Progo. Wes iki salam kowe saiki salto jajal kaya ngopo? Ya, aku wis. Ya wis aku ya salto ya. Wis ya. Tuntung dantang ger. Ayo. Mas.
kok tambah empuk dene saldo. Oh, tak mat-mati ket mau kita. Candi ya? Kok rada ginu-ginu ta kita, Bim? Awakmu kok tambah ginu-ginu ta? Sing kene wis dilongi kok mosok kowe tambah. Seplok ero sing keri iki kan sambo. Oh, ngono. Ini ki ora mas ajake. Tambah lu. Heeh, kuwi petang kuwi. Susunya cocok. Oh, susane cocok. SGM to? Wes, kebiasaan Susu? kerepan. Apa SGM? Susu? Ya. Ya, arep kepiye? Monggo Pak Mang bandemi duit recehan, Pak. Bu. Ora. Kok menawa tambah sawerane to, Bim? Salto sing apik. Wis ndonga urung mau kok mbok menawa oleh sawerane akeh. Eh, Nah, sing Gandrung apik. kok nek wani. sing seru nek Gandrung ndonga. kok nek wani. Gandrung kok nek wani. Kowe pengen ngerti ra ben sawere oke. Sing kira-kira nang kene kancamu ganong iki jangan ganong sisan. Oh, oke kok sawere. Oke kancamu Oke sing kok iso. sawere. Wes, kabeh tok jak. Kabeh sing kira-kira kabeh ganong jai kabeh. Heeh. Nah. Ya. Ya, kuwi yo lah. Ya. Ya. Tidak. Woi jalan. Ya. Ya. Wah, ayo jiwa menghiburmu ini dihidupkan lho, Ndal. Jangan kuwi. Dani. Ayo. Jare kowe arep menghibur masyarakat. Engko jobare ngano. Pak apa pantun. Kok jeneng to? Kandhane ya. Dumen nek nang kono bayare luwih gedhe kok to, Bim. Jek ora gelem midun to, Bim. Aku ki wis tuwa awakku wis. Iki wis arep saldo kok ndak kecedhit. Tak sisa. Pak Bu niki Mas Bendal kan salto mboten? Wah. Kero. Aku itu. Jangan pati kudu. Iki warga masyarakat permintaan warga Panjatan lho. masyarakat lho. Ya. Permintaan Ya. langsung lho. Oh no. Oh teman. Tepuk tangannya mana Pak Mas Teguh Hendaya. Kapok Bendal. Katoke ganti ora katoke? Iki asal jaem batin ya iki. Wah yo dodone Mbak Rizka. Wes. Arep ngono kuwi kok. Iki sing paling larang. Awas katokmu suwek lho. Ya makane kowe arep ganti apa ora tak tawani sik kok rekan jero ono ngono lho. Apa nganggo kostume dhek iso suwek kok. Ha iya. Ya Mas. Iya. Betul. Yo. Diresi sik Bim, resi sik Bim, wakone Bim. Iya, beres apa yo? Iya. Tepuk tangan. Wes gak nongol wae. Kowe gak nongol wae. Gayen kowe ngerti ora? Jan. Aku kira ana keterangan. Ben. Yo, Ora kok. yo. Kowe gak nong aku ndang yo. Ramene kowe. Aku jenenge jan tertengi kaya ngono kuwi. Sidane umuk Ndal. Sidane umuk kowe. Mapirang aku. Gak terus. Ya. Yo Bim ya. Kowe mau wis diajari Mas Bendal to? Heeh. Ditiru ngono kuwi ya. Eh.
nek kae. Nganu lemah kelebon mripat. Kae. Heeh. Ya Bim. Lemah kelebon mripat ya Bim. Gandrung yo loro gandrung satu. Yo, Yo, awin. oh, Yo, ini gandrung ini loh. Iki arep siji gandrung, siji nyanyi apa gandrung kabeh? Kowe nyanyi wae Bim, rene Bim. Nyanyi sijine ben gandrung. nyanyi apa? Ini. Hari mau. Hari apa? Ya iki wis salto sik gandrung ya. Ah. Milih. Saiki pilih sik sing ndi ngono kira-kira. Mangpile. Ndi? Ibuke lho. Ibuke rogo-rogo dompet. Polisi ini mbakku. Kurang semangat ya, saurane. Kok lah ono kok disyukuri ya. Muter. Bueni, Kono tulisane. ya. Tulisannya jenang. Ya. Salto. Lah si tong gandrung ora. Oh ya. Lah kok wis lemes iki piye? Ya milih liyane. Yes. Ora galak ora gedhok ya arek. Milih sing galak ndi? Milih sik galak. Sing ndi? Nek kae galake tenanan nih kok. Soale bar nangkrem ae. Sendi Bim. Wanita. Ayo Nes. Ya. Halo, ora kae. Gimana ya? Ya. Kudune ben ora galak ki dinyanyekke sik Mas. Dirayu. Nggih. C. Wong ayu ting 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 ting. Wong ayu ting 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 ting. Ting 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 ting. Wong ayu ting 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 ting. Sepiro wi? Ya, sepiro wi? Ya. Wedi aku. Leti tak titik iki kelingan jalan ngono apa piye? Oh ya. Ngene iki. Wong ayu. Ya. Ting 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 ya. Anggere muni koyo tresna kinaryo tombok asik ya seneng aku iki
tak ombeni. Kudu ya. Nggih. Tresno piye, Mbak? Yo. Bener ya tombol. Susah. Ding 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 ding. Tekan iki mau. Tekan panjat. Ngombe sewanya. Yo. Wis daloti aku. Toro tenan aku wis yo. Yo, iki salto neh, Mas. Tunggu dan tagar. kendel Bim. Gede banget. Iki weruh wis pesen. Apane? Aku terus krungu kuwi lho aku lagi rapi. Apane ngono lho? Aduh aku dhewe ya ora ngeruh kok. Ayune kaya ngono lho. Pane tenan moro kuwi. Apa le weruh meni gedhe ngono mau ki mergo kukup sarung mau. Nek gedhe iki justru mantep lho, Pak. Adonge iya. Heeh ta. Oh ya saiki mundak lemu ngono kok ya. Tak kira ki ora galak ya. Hah? Tak kira ora galak. Ayo jare terus galak. Bahasan ngadeg ngene iki yo Saipulku meret. Ya. Wis, Sat. Ya. Iki mengingat waktu Mas Irsat. Ya. Ya ampun ya. Oh ya. Mengingat waktu Mas Irsat. Ya, bar iki sono sak babak meneh, babak lanang ya. Heeh. Ya, pantune urung kok mau kali to. Yo. Heeh, iki Depok ya lho. Didongake kanggo warga. Nggih. Depok. Nggih, apa kae iki apa kae? Apa kae? Apa iki lho? Parana. Apa kuwi? Kae ngarepe lho. Nah. Oh, kuwi apa kuwi? Monggo. Ya, wis ya. Kudu mengaturke matur nuwun kanggo hiburane ning awan iki Mas Irsat. Ya, heeh. Ya, pandongamu piye pandongamu? Apa? Nyekel kada. Ada apa-apa. Depok ya pokok ya. Saorane didongake nyithik-nyithik nganggo. Oh iya. Ayam kodok. Golek kodhok. Pinggir sumur. Aja dituntun aku, aja dituntun no. Gembos kok. Golek kodhok ning pinggir sumur tak dongake warga Depok kabeh panjang umur. Ya, ngono iki. Heeh. Ngumbah sendok ning pinggir kali tak dongake warga Depok kabeh banyak rezeki ya lho, Ma. Iya. Didongake nganggo jatilane, lintang kencana. Wis pokoke kabeh padha slamet, ya go padha slamet. Penarine padha slamet kabeh. Ya, heeh ya. Wis, ana buka salam, ana tutup salam, Mas. Kowe tutup salam kowe. Golek kodok nganggo areng tak doroke warga Depok mateng bareng. Wis iki.
Udah weh. Udah weh teman. Lanjut, Cung. Yo. Sudah. Rampak. Sudah. Rampak.
sithik Mas Bedeng. Oh, walah, jan. Ngelimuni ngirit wektu. Heeh, karang isih ana siji meneh ya, Pak. Siji meneh enggak iki minguman sithik ya. Andem-andem. Nggih, Pak Bu, monggo enten ingkang wonten ngersakaken lelagon napa? Request boleh. Sepi. Heeh. Ora wis nek takon bayar. Nyenyet kok. Tapi kalau mau nyawer-nyawer
juga boleh kok. Oleh Orang maksa, orang maksa. tur aku ya Orang arep maksa. arep ya gelem iki sapa wis anak wedok kene nemplek. Oh, Hah? ijo pertama. Ijo Dal, pertama. Dal, ijo pertama. Ninggalkan tresnan wis gampang nek kuwi. Mas Mardi. Gampang. Mas Mardi. Coba piye? Aku piye meneh? Biasane tondol nek wis ana siji ngene. Kok ki ana kancane. Ana sing biru. Ana sing biru, ana sing Terus tambah abang. apa meneh? Jaluk apa, Nduk? Lah mau malah pondok-pondok Mas Bendol. Nek sakmene iki biasane Pak RT. Oh, nek semene Pak RT. Niki mau saking sinten, Mas? Pak RT. Ibu, jangan Bu lancar-lancar rezekinya ya. Langsung ninggalkan tresnan Mas Bendol. Ninggal tresnan. Oh, penonton wani semene lho. Aku ora wani nek kaya kowe, Ndol. Jan. Jadi kasih ninggalkan tresnan terus sesarengan lintang kencana.
Lho toh, yang ini rapat, yang ini rapat. Ayo. Mau kan wis pleren. Ya rapat Pak. Oh, ngono. Oh, jan ngono kuwi. Oh, ya wis ora apa-apa. Dimaklumi. Eh, Ya. Wis. Ka diwaringi ninggal ka tresna. Ya. Lah kok wis gelar tikar. Oh, ngono ya. Iya Mas yo. Lintang Kencono.
J. Cekak aos ini Heeh. Ada yang mau request apa ndak? Iki mau isih ana kancane ora kira-kira seijo. Ya no. Kira Ijo apa ya nih? Apa? Sepertinya belum ada request Pak Marji. Berarti aku tak melu wae. Apa? apa? Oh, manut. Manut. Sing enak kepen kowe. Apa Don aku manut kowe bae Don. Gangsaran. Ya, Kak Tresna sejati Pak Marji. Ya. Heeh. Yakin nih. Saja iki Ya, Don. Doni iki lagi kasmaran tenan. Oh ya. Ngono. Oh, sik disanding wis ilang kok Ningo. Pak Bedeng. Wis rama. Kon pindah. Oh, kon pindah ndak dibuli kancane, heeh toh? Kamu pergi aja ya sayang, nanti tak susul habis ini ngono iki kan. Nanti WA-an ya. Aku takut kamu dibully teman-temanku ngono iki kan. Ya, sakit gini Mas. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ati kang mandang asmara Gusti Allah paringa rembulan ning wayah wengi nembe ketesing ati babu jangan dinengendi kewang manis kata anti-anti
Wah, Jen. Terus kengko bengi wae. Ya. Piye sidane apa, Mas Kabul? Ya mau. Ya. Loro sewantana raja muda ing Ponorogo. Sijaga ing yuda awan raja Singa. Pusakane panjake samandita. Rakas sing prabakas sing ngobrol alas serupa. Iya Thank you.